Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini lagi mantau burung perkutut ya. Ndelok-ndelok nek menawa sing cocok iki nenggone Mas Bagas. Saiki kek nonton perkutut piyek-piyek iki piyek lokal alam tapi dicincini kabeh wis antuk. Lokal alam tapi wis dicincini kabeh. Lu awake keker-keker ya. Cepet muni nek saka piyek-piyek iki ning piyek wis hasil pulutan ya, hasil pulutan. Sebelah kene ya ana iki sing delok sing sebelah kene. Iki sing nyetutut-nyetutut nyetutut sebelah kene iki kan. Ini murai barang gak nganu Pak? Yang Bagas sing blorok endi iki Pak? Lihat perkutut blorok. Itu blorok. Apa? Delemok tok. Oh, kan pirang-pirang itu. Cekel apa? Cekel apa? Iki neng punggung. Nek gulu barang ana Pak? Ini iki cek lakonmu iki urung bawa. Iki pakane ngasih entek-enting ngene kok. Oh, Wedange ya entek. Wis krungu suarane Pak? sing ndi? Iki. Wis Apa? gede. Oh ya. Heeh, gede. Suarane gede pulen. Matarak mah Suarane gede, pulen. Sanggo buwono. Hah? lah cilik. Kamu langsung. Oh. Pergi ke Muntilan. Beli apa? Kemana? Sama siapa pergi nih? Oh, Kelas piro samangi? kalih. Ora tau nenggon mbahmu gitu. Ora tau nembakmu. Eh? Ora tau nembak napa? Ora tau netok songo. Jarang kok samang itu. Enggak. Mbak sik kesini. Kelas piro gede? Kalih. Piyek-piyek kabeh. Mau ki tak telepon tak jak munggah gunung. Oh. Nah, ning ya wis siah mene. Didol ping pindho ora dapeng telu. Rasa mepet nganu. Apa jenenge yan? Lapar tak ganti ya. Lapar tak ganti. Ki wingi genti jebule sing mati nganune Pak, motore iki lho. Kiproke. Total entek 227. Iso sing dibukai nganu to. Arek Penga- dibukai lu dodo nggon karburator to. Heeh. Lah pengabiane ra ono. Oh, teh ngono. Heeh. Terus tak goneng pidi to. Iki cuman iki ngono lah tak ganjodoni apa nek putra ya ben cepet ngair to. Ya ora muni kadang-kadang munine. Iya apa. Kok teko ora larang wae to, ade tuh larang dak rumah. Isine ngono kuwi. Kono ki wis nganu ya Pak, wis sawah ya sebelah ya. Heeh. Atau nom-noman wae. Nom kabeh. Kalau dibanderol nganu ngelawe.
Nah, kae sing kae apa kae? Sebelah di dewek iki kae. Kayak anu Pak, Oh, iya. ngajar. Iki nonoman kabeh kok, Lur. Kutute. Sampeyan iki ya kesuwen suwene ra umum. Piyik-piyikan Lur tapi wis dicincini kabeh karo si Bagas. Piyik-piyikan lokal alam tapi dicincini karo Bagas iki dicincini. Ya wis dadi cincine ya. Rencana kan mantau perkutut sing apa? Mantau perkutut. Blorok aturanggane ana sanggo buwana juga ana blorok ya ana. Sing iki ya ana Lur iki. Guys, apa ini? Tapi rada giras ya, Lur. Rada giras. Gede kutute Lur. Ora makan apa? Pagi ayo. Sorry. Ora yo diwangi to. Iya. Kayak rolasan nih. Kutut-kutute piyek-piyek iki. Isane lumayan Lur iki wis kutut muni kuwi wis cara apa jenenge sayape kiri kanan wis mlebreh midun. Tapi mbuh nek di apa di cekel wis dikurungi ngono kan beda ya. Wis mlebreh sayap kiri kanan. Mas. Omahe Bagas iki niki Bagas. Iki semu kuning ya, semu kuning. Kayak cuman ini manggung ya. Aku ora ngerti, aku ora ngerti ya. Karo Pak Kas, Pak Kas. Ya, wis. Aku nang kene. Kon metuk. Ora. Mbak. Ngene Bagas. Piye, Bo? Ya, sik tak telepone insyaallah iso ketoke. Ya, siap. Oke, yo. Ini semuni. Wis didikene.
Seumurai sapa Bagas kok. Ya. Murine. Paling apa? Aku kirimin nomor Huda, wong iki dijak karo bawa nang endi? Nang Akmil kon ngusung-ngusungi koper sedina bayaran 200 wong anek gelem. Setu. Oh iso aku lakon. Pokok oh, Perlu duit kok. bendina apa? Ah. Ah, Bayaran 200 lumayan ta sedina. Ora ngasih sedina. iya, iya. Ya kirimi aku. Murine Apa ape murine? Mulai muni kan iki. Ditelepon telepon malah ya sebenarnya mesti tekan kene. Bocah iki malah Kiprok apa kuwi mau ngarani? Kiprok. Kiprok iki sing ngisi nang aku. nah Ah iya. iya. Tak sak nyoto rono kuwi sadem nek mau. Kabar nyoto kok. Kok rasane kok mumet bati dire lesu jebulane. Piuran saka ngalas iki saka ngalas langsung ning nggonku. Aku tau anakmu nambek Agung to. Ah, kenceling. Langsung telepon sampean iki nang omah ora to. Ora tak ajak dolan-dolane malah ketemu nang kene. Iki mah loro iki kok sing ya ono ora terjawab. Pas tak cas mau tak tinggal metu. Nah iya loro. Kayak kita suaranya gede kayak kita ini. Endi? Ketoke. Cetok gede cemane iki gede. Sing muni nyekel ning ngarep omahku lho sing. Paling kae sing nyekel ngarep omah Pak Gas. Ini gede ya Pak Gas. Ya iya kan. Nek sing nanggon Kampung Ulu nang endi? Gon kono kuwi ra ono wit klengkeng to. Gon klengkeng wis katut tak gowo. Didol pira karo sampean? Tak krungu didol pira. Oleh gadi pira siji Telung ngene. 13 nyawa 13. Nyawa 13 ditung 1 300. selawe. Kok 100 pira? Nah iya ning bayar ning kono 1 selawe. Kok 100 kepiye to maksudnya iki? 13 siji, Dibayari 1 selawe. ah sampean mah rugi. Ora badine 100 ngono kena kok Hah? gayane. Ora jam ngono. Aku teko yo. Iki suara kita gede iso. Kendel Bisa diundat. Dudukane wis sakmono ya Pak ya. Kendel rada apa? Kae. Oke, cukup sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cepet dadi duit ya iki. Jelas. Ada kan jodone nganu kan. Sing nang omah kaputae. Iya.